bingung blek. Lah kok dure tren sik lah ngono iku. Wis tak tung trang tak dendang tak dendang. Jane men tak cekel aku. Nek ngomong apik kuku durung tak kethoki. Ayo wis bersama Yoga Laras. Kagem ibu-ibu suka wijangan takkan ye kita bersani. Ajak ayo hey ayo ber ceker ber semangat yo Fis yo. Latihan ngentrung bareng aku. Latihan ngentrung iki. Dadi wong tau Indosiar bareng iki kudune maneh ke kae sapa. Aku mlebu TV yo sepisan-pisan iku tok. Ya iya. Kok yo bakso Imah wis nantang sliramu. Ayo capek gunung bareng ngono kae lho piye. Nggih. Lho semene dawane kok kamon mlebu TV. Semene dawane kok kamon mlebu TV. Ditekuk. Apa nih sing dawa sih? Tentunya masih teringat di benak para hadirin semuanya, biasanya Evis ini di jadi aja sponsor Black. Aja sponsor jadi. Langsung. Takoni, mbok mutu wong iki takoni sing cetha. Ning ngomong kok sing cetha. Arab ora Inggris ora. Aja kangen mikir. Ben awake iki, ben awake ilmu ya. Neno na nena nenano. Ayo. Jan-jan niku.
sik. Dereng kok, Kang Mas. Wis regepen kae kok. Selak susu. Selak apa to ah? Iya. Wis. Nggih. Ora ana liya mbokmu sing nganggo ireng iki lho. Aja sponsor suwe-suwe. Nyawang kuwi nganti gedhe-gedhe ngene. Dik. Iki asmane Bu sinten iki? Juarmi. Di anak cilik apa ora iki? Cuma nyunat yo. Kebujar lo nangkep campur sari. Mantu iki. Ya. Oke, ayo. Jaranan masuk Ibu. Lali jalan. Nonton dangdut neng nonton campur sari. Sabar, jaga yeah. Ketertiban, yo. Yen kepengin lancar nganti rampung, ojo gawe keributan. Oke. Topik sumadi. Rabe ku waras kabeh kok. Waras. Ayo. Janjane koe ini. Hehe. Setengah. Efis, iki ana pamulutan prau layar.